kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku iku disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan, maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo, iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa, cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah radi sepuro? Sing bodoni ora jujur, sok suci di sepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini. Ira usah tersinggung kan, misalnya Ruhin itu misalnya tahu ngambung wong misalnya. Mustafa harus tahu pacaran. Sana jantung aku ora tahu bayang Mustafa ke pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa tahu pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhen misalnya tahu, nak Ruhen tahu pacaran wajar gitu. Tahu gitu. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhen wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok beneri Rasulullah. Ruhen cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjakno wong. Mustafa cerita kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak, ternyata maksiat itu biasa, wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak, ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mek ra kondo? Abi ra kondo. Mulane nek maksiat langsung istighfar ya mbek pangeran, karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu mbok roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah sak Ruhin wae. Wis kiai gedhe sing nang pidato wae ngambung wong opo meneh aku. Wah enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin wae repot to. Mulane saya ulang-ulangi, kamu harus percaya orang alim, karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela, meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah a'lamu minna, Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang napa? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah niku cocok ngono ora usah dipikir ngono apa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Dadi Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok kon golek seksi papat tak sedeng bar. Paham geleng-geleng. Dadi sawaya ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima, senajan to wa fil qalbi min husaun. Meskipun kita agak gimana, agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya jeneng wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia akan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham? Kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sih kalau maksudnya? Lah yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'alu nu'min bina saatan. Kita kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhi, ngalim kula. Lah kok kecuali sampeyan sakniki alim kula Gus monggo.
Tapi selagi ini macam tesih kata kula, maksudnya apalai hadis sahih cek. Yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, Ruhin kudu buruh kula. Awal-awal zaman dekne sing sugih ya kula buruh, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil sekali gitu. Mola-malik ganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. Kowe roh sebabe nabi kok do ganteng ya. Kena apa? Wali-wali rata-rata ganteng jare alasan jare. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahi kakean Gus. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora gampang. Artinya nabi kan ahli swarga. Mulane ambek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahi gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahi. Oh, aku mau dipikir dhewe jare alasan. Paham ya, terus kula suwun, kula membuktikan berkali-kali. Saya akan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil kiamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur. Selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham nggih kula. Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kudu luwih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi kudu di wong apik. Wis biasa ae falatu zaku napa? Anfusaku, ora usah sok suci. Misalnya kowe tau maksiat dadi kiai kok gagal umat bubar, aku iku sapa lah, aku yo gendho bloko ketutupan ngono ae ngono. Aja malah ngamuk. Kuandani wong ra bener lah, sing ra bener iku sapa? Utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong eleke wis ra dadi kiai, pas iki. Menika kan apik to. Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zina, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anak am sok ben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara bae jujur cerita misalnya, aku ya tahu zina, cung ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalile anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tahu wae. Lah yo repot. Dadi lho nggih kan? Bahaya sekali. Nah, mulane inna apa? Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato, fa inna astaqal hadis kita wa khairul hadi Muhammad atau wa khairul huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok ndak jujur? Ya yo jujur aja jujur pokoke aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi syariat. Dadi syariat. Wong kula lak kiai, sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggap mawon jenengan wau dereng crita kula nggih, kula ya rapati krungu ya menika. Kula niki nate diceritani tiyang ngene iku nggih mantan supir. Niku cerita, Gus kula maksiat napa pun nate, Gus. Malah ora sekedar maksiat, Gus, tekan sing tak nggo biaya maksiat itu ya wis maksiat. Lah piye? Di kula niku supir, Gus. Biasane untuk anggaran bensin 200 ya tak tukono 150. Sing 50 ya ora liyane lah Gus nggo maksiat. Dadi ya maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa? Maksiat. Tapi kula saniki pengen tobat, tuwanan pengen tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama siji, aja crita iku meneh. Tobatan siji aja crita iku meneh, terutama ning anak putum. Lho, kula crita ben ora kaya aku. Ya nek tau crita malah sampeyan ditrobok, goblok dikandani kiai ora ngandel. Nggih, kandani kiai ora ngandel. Goblok kok ora barbar. Nggih Gus, kula ora bakal crita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak mranyu cuk kowe utawa wong miso kowe biasa iki. Saiki alhamdulillah melawarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mlaku? Oh, sik ana meneh. Tenang ae ya Mas. Saiki ora ana raja, manane ya wis ngene iki babak belur melarat. Kadang-kadang nggih kula tilik nggih Gus. Muga-muga sampeyan langsung swarga ora tetep ra iso.
Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi jenengan kullu ummati mu'afan. Mu'afan di sepuro illal mujahirin. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahroh. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel, potongane ngandel ngoten. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali yo lucu. Wong alim mesti ana lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ku ana wong ngaku. Ngaku bar ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali ape dijilid. Ya Ali, kamu bar ngambung ngeten-ngeten. Tapi kula bariku getun deh, kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya. Ya tak jilid. Mungkin bar maksiat dijilid itu dicambuk kayak polisi Aceh ngoten lho apa? Senengane nyambuki tiyang terus ning tengah Aceh ngono. Barang dicambuk barang ora pecut mikir. Wis diselesai wong akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula wau guyon. Dicolok mbek Ali. Mbek Ali dicolok. Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Lah aku mau pas nyekel ape nyambuk jare ndekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongane dekne. Lah saiki dekne mencabut omongane ya tak colok kan. Lho jare penasihat, wong kok pintere ngono. Artinya ketika dia mau mencambuk kan berdasar informasi dia kan. Tapi ketika dekne mencabut, penasihatnya seneng tetap dicambuk, terus yo gregeten. Tapi cara Ali, yo ora iso ngaku ape nyambuk berdasar omongane dekne, saiki tak culno yo berdasar omongan dekne. Kamane satu-satu lah. Lah anak nasihat ora cara kula terus mawon lah. Berarti hasud kan. Seneng makan kurban kan? Lah iya artinya ngene nek kowe fair, misale Ruhin ngaku, Gus kula riyen nate Gus ngambung rondo. Berarti aku kan terbersit ngandel. Suatu saat Ruhin muni, ora Gus dhisik bodoni. Lah kadang setan iku luwih seneng percaya wae sing kedua goro. Lho kan lucu kan ketika pertama Ruhin ngomong, kowe ngandel kan mergo omongane Ruhin. Harusnya saat dia mencabut kowe kudu ngandel kalau fair kan? Tapi setan kan ora senengane kon milih sitok. Lah sitok iku mesti sing suudzon aku paham nggih. Lah iku setan kan ngono paham ya. Jadi nak Ruhin jadi togus kalau dia nanti ngambung tiang, misalnya A ngandel, suatu saat Ruhin, bagus aku kiai, yes, aku terus serang ngandel, mergo akhot tu bikauli, watarok tu bikauli, masyur dawes ini, akhot tu bikauli, watarok tu bikauli. Ketika dek ni ngomong aku ngandel, saiki ketika dek ni menolak, gak kulon apa ngandel, paham gitu terus niku. Eling-eling ya. Pokoknya nak ono riwayat sahihah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kowe kudu ngandel senajan to wa fil qalbi minha sayun. Minha sayun kayak tadi, mujahirin kan kesane tidak jujur. Jadi misalnya kowe tau mergawe sak urip-uripe bodoni maklaran, suatu saat kowe dadi wong saleh, kira usah cerita ning anak, jong aja kaya aku ora usah biasa. Jong dadi wong sing apik, sing kok bapak ya. Lah bapak piye ora piye-piye sawangane kok sawangane kok apik kowe wong kowe di masa depan ora pokoke sing netral-netral ae. Paham ya ora usah berlebihan diceritani detail ngene. Anakmu sok ben tetep puber eling ya. Anakmu tetep sok ben puber. Suatu saat ya duwe kesempatan zina, kesempatan maling macam-macam. Dan itu kalau dengar dari orang tuanya, dari mbahnya itu tetep dadi lisensi, jadi SIM. Dienggo alasan niru, paham ya? Apa meneh iso ngertak. Awas nak bapak ngamuk. Aku yo roh kertune bapak. Wah, malah repot meneh. Mulane mulai ngaji niki nggih kudu tunduk mek riwayat, nggih kudu tunduk mek napa? Riwayat. Mulane kula seneng ngapalaken hadis termasuk kula kepen bantu jenengan ben cara berpikir anut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barokah kita roh. Wong kula nate kemalingan, nggih kemalingan tenan. Nggih kula nate kemalingan. Nggih pokoke kelangan jare bojo kula. Gus alime jenengan kok kelangan. Mosok jenengan ora iso mukasyafa ta apa ben kecekel. Ayo lucu ta. Oh kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi wong alim piye Gus? Aku iku ya iso mukasyafa, tapi etikane wong alim man satara musliman satara. Wong aku umpama roh wae mbok ora roh kok malah mbok kon roh. Lah nek aku polisi seneng nyekel. Lah kita sebagai wong alim repot. Wong alim kadang seneng malinge ra kecekel, perkarane iku ora nutupi eleke wong muslim. Jadi umpama polisi kok nyekeli hadis man satara musliman satara ya ora ono maling kecekel. Mulane polisi ora usah dadi kiai, tapi kiai aja dadi polisi. Ayo repot.
Mana bojoku tamu, kowe ora ora rasane dadi wong alim. Wong umpama aku roh wae ora roh. Ya kadang dites tenan, wae pengen yo resiko tenan. Mana aja dadi wong alim, abot dadi wong alim wae apa. Paham wis ngono pangeran kersane ngono. Paham gitu, jadi pokoknya nak ono riwayat sahihah, nak iso, nak ora iso ya ora apa-apa. Tapi ini kan cerita ideal ya. Ben kowe ra di pikiran sekulerisme atau pikiran sing tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula contoh paling gampang niku masalah wayo. Kula nganti sakniki misalnya ndak wayo. Mbah soben ya ora roh, pokoke nganti saiki ra wayo. Tapi aja sampai kowe janggal mbek logika wayo. Piye wae Rasulullah niku poligami. Lah cara menjelaskan gimana, Gus? Gampang cara menjelaskan. Misalnya Mustafa di bojo papat. Paling banter wong papat tuh cemburu-cemburunan, rebutan jenggote Mustafa misalnya. Itu paling banter. Tapi konfliknya itu paling urusan cemburu. Tapi nak gak wayo bojo sito, ana rondo ayu ora dirapi. Konfliknya ora cemburu, selingkuh ndak ya. Selingkuh ndak itu kan lebih fatal. Artinya ngene lho, tukarane bojo papat itu urusan cemburu, tapi nak bojo sito taruhane zina ta, selingkuh ta ora. Akhirnya kayak misalnya pikiran mutusno ora selingkuh, rondo iku tak rabi lah, iya berarti kasusnya wis poligami kan lebih baik kan. Paling ndak Anda bisa memberi penjelasan, saya elek-elek wong poligami paling resikonya hanya resiko cemburu. Tapi nak ora poligami, ini podo-podo bayangno potensi maksiat, potensi ini selingkuh. Tapi orang anti zina Gus mau delok-delok anda ya podo wae kan. Lah nak cemburu masuk bojomu papat sisi tok dijelok tok ya sisi tok apa cemburu. Lah mulane titenane wali ku gampang. Wong sing gak janggal mek sunah Kanjeng Nabi meskipun dekne ra nyali melakukan. Saya pernah ditanya, ini kasus nyata. Gus tiang netral itu baik ndak? Misalnya orang tukaran gak melok-melok. Rasulullah gak tahu dadi wong netral. Misalnya Mustafa tukaran ambek Ruhin, Nabi mesti bela salah sitok. Nabi mboten gak ada adat. Mbah ora melok-melok urusane dhewe ndak punya. Karena kalau gak melok-melok artinya ngeten. Nak gajah tukaran mbek kucing, muni ra melok-melok artinya ikhlas kucing tidak gajah, wong mesti menang nopo? Gajah. Nah, Ruhin tukaran mbek Mustafa, nak pancen Ruhin sing salah. Terus kue muni ra melok-melok berarti membiarkan kesalahan mbek kebenaran setara. Padahal tugasnya Nabi ku furqon, misano barang hak ambek batil. Makanya Nabi pasti ngambil sikap. Bela Mustafa mergo sing hak. Mulane kula setuju misalnya kados para habaib sing milih misalnya kudu jelas A B B. Harus menjelaskan. Jadi misalnya menolak ini enggak apa-apa, kudu jelas. Meskipun orang lain bisa beda tapi kudu jelas. Misalnya kalau orang Islam nolak A seperti di Jakarta ya harus bilang nolak A. Ciri utama kebenaran itu yang hak-hak yang batil-batil. Loh soal kita harusnya tetap menerima karena konstitusi ya karena kita orang Indonesia, tapi ciri utama kebenaran harus bilang kalau ini A batil, kalau ini B benar misalnya. Enggak boleh kamu netral. Podo wae ndak bisa, nanti barang hak setara mbek barang batil. Paham ya? Makanya ciri utama Nabi itu al-farik. Al-farik itu memisahkan hak dan batil. Quran juga furqon. Furqon itu bainal haqqi wal batil. Ora lah tapi nek ada jor ora melok-melok hebat. Mboten derek-derek kula nomor. Mboten derek-derek koyo bijak nek ning Jawa mboten derek-derek niku bijak. Lah itu ndak bisa. Loh meskipun kita sendiri sebagai orang Jawa ndak punya nyali farik misalnya. Tapi ojo kok sampai terus kowe dukung netral itu ndak baik. Karena kalau Anda netral berarti membiarkan barang batil setara dengan barang hak. Nah, ciri utama kesalahan termasuk iku wahum bi rabbihim ya'dilun. Orang yang mensetarakan hukumnya Allah antarane hak mbek napa? Batil. Mulane jare Ahmad bin Hambal, nek ana wong kok atrap mbek tukang bid'ah utawa tukang maksiat, fashhad ndek niku wong adoh pangeran. Mosok ambek wong saleh akrab, ambek wong elek ya akrab. Engko akhire wong elek nganggep aja jebule padha wae. Tapi nek ana dinenge, ana ya pokoknya ana perlakuan yang beda kan ketok ana ini hada hak, hada napa batil. Lah terus solusinya jika kita secara hukum sosial tidak bisa sini ngendikane ulama-ulama. Solusinya adalah saat Anda berdoa sing tenanan assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Sehingga Allah menyaksikan kita sampai hati kita bahwa kita hanya berkawan sama mereka yang soleh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Mergo ya elek tenan akhir. Misale ke ditangga tukang zina. Terus kowe mbek Mustafa ya apian disilih sepeda motor Mustafa ya oleh digo khutbah.
Bareng disilai tangga mesti tukang zina digone-gone tempat maksiat. Ya oleh mboten sekeco sami-sami tangga. Lah tapi masalah sing sitok nyileh digo tempat lonte, sing sitok digo khotbah. Mbok padakno. Lah kowe sampeyan ketemu pangeran dadi yo khirin. Goblok kok nganti ngono. Harus farik, harus ada furqa. Jadi kudu tegas. Gak nampa silah kowe mari mbok maksiat. Kudu tegas. Paham ya? Jadi jenengan kula minta meskipun kita ndak harus jadi ekstremis tapi minimal ijek duwe sisa-sisa farik. Mergo ciri utama kebenaran apa wa yaj'alakum furqana. Dadi farikon lakum. Paham ya?